Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kereweng aji ingkang kinurmatan dalah para kadang muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala. Monggo kita lajengaken malih kajian kula panjenengan menika ing saat punika melebet serat nomor kalih surat Al-Baqarah ayatipun ayat 223 dumugi ayat 200 selangkung. Kagem para pamirsa ingkang ing wekdal menika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba paring usada saugi saged enggal seger kwarasan malih. Ugi kagem para kadang pamirsa ingkang ing wekdal punika nembe ngadepi sawijining masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang paling sae. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nendheng tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin paring koreksinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger kwarasan, ayem tentrem, kwaslamet, sabar lan tawakal dhateng kula panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring gampang lan gampil gangsal lancar dumateng kula lan panjenengan sedaya anggenipun nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah malimpah-limpah. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saking bebaya tumrap kita, bebaya ingkang sampun dumawah, mugi-mugi linebura dening Gusti Allah. Dene bebaya ingkang dereng dumawah tinulak marang kalian Gusti Allah Ta'ala. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa'ukum harthul lakum fatu harsakum annasyi'atum wa qadimu li anfusikum wa taqullaha wa lamu annakum mulaqu wa basyiril mu'minin wa la taj'alullaha urdatan li aymanikum antal baru wa tattaqu
wa tusyliku bainan nas wallahu sami'un alim la yu'akhidukumullahu billagwi fi aymanikum walakin yu'akhidkum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim ghafurur halim. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih wong wadonira iku tumrap sira sawah mulane padha teka marang sawahira samangsa sira karep lan padha andhisikna agawe becik ing awakira lan padha bektiya ing Gusti Allah sarta padha weruha yen sira iku bakal padha ketemu panjenengane lan aweh warta becik marang para wong kang padha angestu lan Gusti Allah aja sira dadekake alangan anggonira bakal atindak utama lan bekti apa dene anjumenengake rahayu antaraning para manungsa dene anggonira wus supata kalawan anebut asmane lan Gusti Allah iku amiyarsa angudaneni. Gusti Allah ora nganggep sira ananggung marang apa kang lalahan ing dalem supatanira ananging panjenengane anganggep sira ananggung apa waing panggawe atinira lan Gusti Allah iku aparamarta momot maha leres. Gusti Allah Ta'ala dalah sabda-sabdanipun katerangan wonten ing ayat 223 ana ateges mata jawinipun samangsa utawa kaifa jawinipun kepriye dawuh ingkang pasaja punika boten ngemu raos ingkang nyolok mata. Quran suci punika ngemot pitedah tumrap kesaenanipun jasmani budi pekerti tuwin rohaninipun manungsa menawi ngrembak prakawis ingkang alus-alus mesti mawi basa ingkang menggahing kasucianipun boten wonten ingkang nyameni wonten ing angger-angger sanes-sanesipun manawi ngrembak bab prakawis punika ugi pranyata punika mukjizatipun Quran suci awit ing atasipun Quran suci punika ngangge basanipun satunggaling bangsa ingkang para juru kidungipun kaloka anggenipun wasis lan remen ngangge tetembungan ingkang lekoh-lekoh manawi nerangaken sasrawunganipun jaler lan estri. Ewadene kasucianing basanipun Quran suci boten wonten
ingkang nyameni sinten kemawon ingkang taksih tida-tida dhateng katrangan punika prayogi nyatakaken kemawon sarana nandhing kitab suci Quran kaliyan Bibel manawi ngrembak prakawis makaten kala wau. Tetembungan ingkang kagem mangandikaaken srawungipun jaler lan estri ingkang lebet-lebet punika ingkang kathah yasanipun Quran suci piyambak. Awit saking punika mila tetembunganipun Quran suci punika boten adamel mengkirik dhateng para estri ingkang sami maos. Boten kados dene pratelanipun Bibel ingkang kathah-kathah. Tiyang estri kasanepakaken kados dene pategilan punika ngangge anedahaken bilih tiyang estri punika ingkang anggulawentah lare sarta ingkang nyithak bebudenipun manungsa. Lan malih kangge anedahaken bilih maksudipun ingkang sajati jaler lan estri akaronsih punika boten karana badhe ndamel paraneming pamareming pepinginanipun hawa nepsu. Tukulipun tetaneman punika gumantung dhateng kawontenanipun siti. Lah makaten ugi tukulipun manungsa tuwin panyithak ing budi pekertinipun punika inggih gumantung ing biyungipun. Punika anedahaken sepinten genging wigatosipun tiyang estri tumrap sesemaan tuwin tumrap bebrayan. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 251 tegesipun tiyang punika sampun sok saben-saben supata mawi asmanipun Gusti Allah bilih boten badhe nindakaken satunggaling pandamel mindhak piyambakipun nama kekecalan kalonggaran kangge nindakaken kesaenan ingkang kelanturipun ing salebetipun mekaten kala wau piyambakipun mari mawi ngaken bilih Gusti Allah ngalang-alangi anggenipun badhe nindakaken kesaenan dupeh sampun supata kanthi nyebut asmanipun Gusti Allah wau. Ing mangka Gusti Allah Ta'ala menika malah andhawuhaken nindakaken kasaenan udelah punika barang ingkang kangge ngalang-alangi satunggaling barang utawi ingkang kapasang saengga lesan kados dene lesaning panah utawi tembung wau ateges alangan ing atasipun awon lan sae. Dene suraosipun mekaten, aja sok saben-saben gawe santolan sarana supata kalayan sok dianggo sebutaning supata kang lumrah-lumrah lan supata kang saben-saben diucapake utawa Gusti Allah Ta'ala aja sok dienggo lesaning sumpah kaya dene lesane panah supaya
sapiturute supaya sapiturute utawi miturut saweneh ngulami aja pisan-pisan nyebut asmane Gusti Allah Ta'ala nganggo sarana ngantepake supata. Ayat ngandhapipun ayat punika badhe nerangaken bab pepisahan sawatawis wekdal antawisipun tiyang jaler kaliyan rabinipun. Bila Quran suci mboten mrayogakaken sanget sarupaning supata bangsanipun ingkang kados mekaten kala wau. Quran suci mboten mrayogakaken sanget supatanipun supaya bangsanipun ingkang kados mekaten kala wau inggih punika supata ingkang ngalang-alangi tiyang badhe anindakaken kesaenan punapa kemawon. Dawuh punika nedahaken bilih netepi wajibing tiyang sesemahan punika kalebet pandamel sae. Dados bab supata punika inggih dados pupucukipun rembag bab prakawis pegat. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 200 selangkung supata lalahanan punika ingkang dipun kersakaken supata ingkang boten kajarak menalika pawicantenan limprah dene apa waing panggawene ati punika ingkang dipun kersakaken supata ingkang kajarak. Para pamirsa Kreweng Aji Channel dalah kadang muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Kita pungkasi samanten rumiyin kajian kula panjenengan menika mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kita. Nyuwun gunging samudra pangaksami atas kesalahan-kesalahan kula. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.